Uhud iki kaum muslimin lek akeh korban iki lek ora carane ora nggatekke karo instruksine Kanjeng Nabi. Oh ngono kae. Instruksine piye? Ringkese. Nah kuwi sing cara Gunung Uhud terus ana lembah nang kono iki ana bukit jenenge Bukit Ruman kuwi. Nah kuwi Kanjeng Nabi wis masang pasukan panah wong 50 nang dhuwur kuwi. Iya. Bukit Ruman kuwi wis Kanjeng Nabi wis masang pasukan panah wong 50 nang kono. Nah kuwi pasukan panah kuwi apapun yang terjadi, mbok kaum muslimin menang mbok kalah, pokoknya ora entuk medun. Pokoke kon standby nang dhuwur kuwi ngono. Heeh. Wong 50 wong pasukan panah kuwi. Nah malah kaum muslimin wis ketok menang. Sing wong kafir Quraisy wis do tunggale wis do mlayu. Heeh. Wis ketok menang njur malah sing nang dhuwur sing wong 50 kuwi wong 40 iki melu medun, melu nglumpukke Ghanimah kuwi lho, harta rampasan perang kuwi lho. Ha iya. Mah melu nglumpukke kuwi. Oh. Malah njur sing ana pasukan kafir sing dipimpin Khalid bin Walid kuwi nyerang liwat mburi bukit. Muterane. Muter munggah nyerang sing wong 7 sing nang dhuwur kuwi mati kabeh. Atau sing wong kafir Quraisy sing maune wis mlayu weruh kejadian kuwi balik meneh nyerang kaum muslimin meneh. Oh. Payah. Nek manut instruksine Kanjeng Nabi jane upama ora do medun kuwi wis ngono. Carane wis numpang karo wong perang iki. Heeh. Kanjeng Nabi wis kuat terdesak nganti kena sabetan pedang luka sabetan pedang biru nganti gigine rumpal Kanjeng Nabi. Perang Uhud. Heeh. Ning le rompal iki kenapa kuwi untu kuwi? Yo kantem mbok untune gigine kene Graham po gigi serine sing Kanjeng Nabi nang riwayat kae. Perang Uhud iki pasukan kaum muslimin terdesak. Jadi maune wis menang ning nggo sing pasukan panah sing konang dhuwur ki ora kon medun mah meru medun. Ono sing wong anu kuwi muter liwat mburi gunung kuwi nyerang. Program sing wakaf lama. Bulan ya. Kaya permintaan sing duwe kon niru kaya bulan batin. Untuk masuk daftar yang kasih di mana? Saya puji omong karo aku kok sok aku nek mati tak kon ngubur nang bedogan ngono wis omong aku saya puji. Nek wis kono wis otomatis kono wong bedogan mesti kono sing tim apa kae jenayah ngono. Mobile ngono dadi otomatis. Iki ngabari kono wis wis teko ngopeni ati tekae. Secara syar'i ngono. Saya puji omong aku kok. Ranya adikku Pak Bos. Keleran kok kesel. Lan wis kok mancul ya, Mas. Mpun badhe kondur. Masuk.